ya nih? 22. Wah, ya enak-enak. Kan untuk Mbak umur 22 ini. Lagi apa? Lagi kemerup yuk. Oh. Terus tahu ta? Orang tahu nak sak umur ini jajal yo. Takut aku. Sampean dhuwure pira? Tinggiku 167. Sik, kaya. Sik, Mbak. Wi kursimu geseran sik. Kursimu kowe karo lawang wi durndi, karo lawang wi durndi. Ngadeg ning lawang. Padumu. Ngapa paduku opo paduku? Apa paduku opo? Lawangmu. Kene jengkalan. Dukur. Magetan sampean. Iya magetan. Roller. Aku nak dolan ning gone Wiwin, aduh guys mancing malahan. Roller cah. Roller cah. Iya 22. Gone Wiwin ora magetan kota ya. Gone Wiwin gak magetan kota, magetan Indian. Wiwin kamu kenal Wiwin gak? Enggak. Oh ya udah. Oh, magetan sih, enggak magetan dia Mas Pati. Oh, etan kono. Magetan Mas Pati berapa jam? Yo, gak sampai jam-jaman toh, mek pirang menit ae. Setengah jam Nek. Gak ngantek kayake. Iki diselamatkan. Aku semua loh Mas, kamu ki kok PK sama Apa jagongan ta wong tanggane dhewe ae. Mbak sampean wis duwe pacar? Oh, pacarku ana selawe. Paling suwi pacaran pirang tahun? Paling suwi pacaran pirang tahun ya? Pirang tahun? Bertahun-tahun. Tenanan aku. Tahun-tahunan. Pirang tahun? Tahun-tahunan. 3 tahun? Pokoknya aku setia, Mas. Berarti ya iki jek duwe raimu. Aku miranti pacar petu arep ngapusi kuwi. Pacarku selawe loh. Tekan lagi. Ki malah 135 wong, iki berarti pacarku kabeh iki. Mbak, sampean apa jenenge umur tak apa? Sampean berapa saudara? Aku Mas ngene iki piye ya? Iki kan Jawa ya. Aku bingung ngene iki dikoni ngene iki ya nih. Lagi sih enek kan 3 ya. Kan aku sing ragil. Lah tapi kan Ragil apa? Kari dhewe. Heeh. Tapi jane mbiyen niku jane ana sik masa pertama ki gak ada gitu loh. Iya aku hitunganku enggak 3 apa 4. Oh, wis gak usah dihitung lah. Padha ae janggeren padha menake rasa hitung-hitungan. Aku nak dolan ning Magetan oleh mampir ngono ra? Sampai nang ndi ya Masku ta? Lah ngopi Magetan sing enak ning ndi nggone? Sing asik ngono. Ya Mas aku gak tahu ngopi-ngopi ya. Lah enak dolan ning ndi? Aku ki jarang dolan, aku suka di rumah aja. Oh, ning omahe. Oh, ning omahe. Iya aku seneng ning omah. Betah ning omah. Lah nek aku dolan rono, mas-masmu enek to? Ada. Wis ora apa-apa to tak ngopi. Masmu sak hobi ngopo mancing, manuk, motor, apa? Gak ono hobine. Jalan rono ora apa-apa to aku. Tak nongkrong. Ah, celana. Lagi apa mendek mana? Di rumah. Apa dolan rene ora tau dolan ning ngawi to? Sopo Gak to? pernah, aku gak tau dolan ya. Ngawi. Lah kowe budrak nih mo sing dolanan komentar iki sapa iki? Ya sampe tembak, sepurane ya. Oh, makasih Mas. Assalamualaikum. Salam. Tak follow. Sing dolanan komentar sapa iki?